Tresna pusaka kok disilih-silihake. Apa durung kondange? Pusaka Senjata Cakra kuwi dudu pusaka kang sembarangan. Yen kok tak eman nurungno sediamu. Senjata Cakra tak kukuwi ora bakal tak wenehake marang kowe. Walah salah keparang. Suaramu nyuwun pangapunten kepeksa tak jabel masaku aku kudu wali karo Siwa Kresna sakarmu aku minangka duta aku trima mati kanggo nglabui adikku lanang pisan kene Senjata Cakra yen ora tak jaluk ayo apa lakon Ndrawati kelakon bakal tak gawe sungsang balane piye Bayono, aku terima mati yen to ora bisa mboyong Senjata Cakra ya. Cakra tampan apa kowe? Senjata Cakra. Lah kuwi nyuwun pangapunten kula kebranan. Ora apa-apa. Pancen iki mau tak nggono di sepira kasetyanmu marang adimu. Lan sepira labuh labetmu. Lho niki. Lah kok emang lajeng kepareng kula nyuwun pamit kula badhe minangkani menapa ingkang dados bebananipun. Calon garwanipun wisang kene yo sing ati-ati sing setiti aja nganti koyo bocah sing ngene kepareng nyuwun pamit Siwa wa Setyaki paman Setyaki wonten dawuh kepareng putra nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu niki iki ngantos-antos nggih. Senjata Cakra badhe kula kagem dandan negara kula. Walah. Lah kok dadi iso tempuk-tempuk kaya niku piye lagi? Stijo wonten dawuh. Lagi wae iki mau Senjata Cakra diampil karo adimu Gatotkaca.
takut kanca. Iya, lagi wae ngumpul balah kedisian aku. Aku kok rada cubriya iki lelakon apa sak temen. Lha terus pundi? Nitik saka tembunge Setija iki mau kok muni aduh kedisikan. Kok ketoke kaya aku diapusi ya sentaki. Waduh, sinuwun. Parang dipun titip reksa langkung rumiyin. Dipun taliti langkung rumiyin. Yo. Aku pasrah bumukan negara ati. Aku bakal tukuri lakune Setija lan Gatot Kaca iki mau. Mestuti apa iki mau? Lakon kang nembe wae dumadi niki. Monggo, nurunaken. Dimas Gatot Kaca Kakang Setija piye? Ayo. Apa bener senjata cakra iki mau mbok gawa? Dasar Pranata, ayo piye? Karepe Kakang Setija napa? Ayo tak jaluk senjata cakra bakal tanggo dienggo apa? Pak, kowe ora perlu ngerti. Sing baku senjata cakra bakal kanggo gawe. Yen ora ana keterangan kang gumathok bakal pasrahake iki kan Kusrana adhiku sanggeni bisa jauh keparat Pratandha kowe wani manang wong tuwa apamu sing tak ngeni klakon gideng dengleh kuandamu potro siramu
putih. Isih ana dalan ben cokro tak ikhlaske nang isih ana dalan. Cupu manik gambar cakat utawa cupu manik ketok diwilah saka asale Pertiwi tak jaluk ya iki muga-muga sing bisa dadi jalanan anggonku bisa rapi lawan kencana resmi. Saking Ketapang Cokrawala. Anakku bocah gagah yen pancen pusaka wau jube bakal mbok para krama pun ibu bakal kabeh. Nanging mangerti yo nggih. Cupu maneh duwilah iku cupu maneh pusakaning Jawata. Titik jaman sikane Putra ngurungake cupu marang Sang Hyang Dinata. Mongko anggone nampani nganggo asta kiwa. Temane epek-epeke Sang Hyang jebul padha saknalika. Cupu maneh banjur bablas amblas tiba ing dasaring bumi nganti sepele dumunung para eka perkara iki nggih. Kula saka iku Boma nampani cupu iki kudu nganggo sarana ngremake lan ngeningake cipta. Nadyan ibu semangka bakal ngremake mripat lan ngrengake Pancandriya pamrih dimeng kalis saka beda. Oh ngaten.